Ayune kaya mayit. Ah bunuh diri ganteng. Keretan ra umum. Ra umum iki asli. Tiga. Liyane dong standby ki meteng-meteng dhewe. Ra umum iki. Ihu. Tiga. Ayot. Iki kayune ganteng iki. Iki kayune ganteng. Iki kayune gantung. Kayu. Oh. Apa? Kae sing cedhek. Latang ini. Kayak yo. Gampang mundur ning kok alon. Bacok ra kolar. Enak ro. Tuk. Sik. Yo. Os. Kandil. Tambah kandil e. Tahan kok nek tak tulake. Kose. Oh, kose. Tahan sik. Tol